diaji Kados pundi Kang Mas? sejatine sing mandhet lamun aku jangka mungkin biro jiwa apa kamu kedune biro tresna karo sliramu jiwa Kang Mas, boten namung panjenengan dalem. Kula ugi ngraosaken raos tresna ingkang agung lan kepengin sangat enggal-enggal bebrayan kalian panjenengan. Memanesmu Seta. Mangga jaya.
ngono nyampe padha. Kegandelane ati. Jaring aku lalu. Iya putraku ngono ya. Ger. Coba to. Dipenggare kowe dhisik aja diajet. Aku iki ibumu ya, Ger. Coba to. Iki jaring kok gandrung apane kok jane sapa ya? Roro pejimat. Hah? Kiramu terus mancing ana sakjane sandal. Pejimat. Iki ibu lho, Ger. Diwaspadake ibu iki. Iki ibu coba ngajak. Iki ibu. Siramu Roro pejimat. Siramu Roro pejimat iki wis mancing ana diwarakan. Ora. Kegandelane aku Ger. kados nangku. Ora, iki ibu Ger. Aja kurang ajar kaya ngono kuwi. Iki ibu lan wadah lho. Kados nangku kok. Ora, Ger. Aku ibu. Kowe aja njur. Ora aku minta kaya ngono kuwi lho kedangan anakmu. Siramu ojo tansah lebu marang aku. Ger. Aja kaya ngono. Yen kowe kayung dening wanita-wanita saka ngendi? Nanging iki ibu. Siramu Roro pejimat. Ora. Kados nangku. Ora. Kegandelane aku. Ora. Ger. Lari ngono aku. Pejimat. Apa sejatine mula wis tresna marang aku? Kowe iki mangsamu. Yen ning kene kono ngersani ibu lho. Ibu sing larake karo kowe lho, Ger. Yo. Diwaspadake sapa? Aduh, jimat udan kula ibu. Kanjeng ibu panjenengan. Aku terus ngelu sirah. Perkara mikir karo kowe. Kula malah dados aku isih. Ora ngono lho. Kula foto-foto kula rangkul. Kula ambi jebul mboten katresnan kula. Lah panjenengan ibu. Rumah sampe Sawarah Ranggajoyo. ibu iku mojo lho. Aduh mati aku. Lah ayune kok rapamu ra mangerteni. Lah nek rapamu ngerti dadi apa? Dadi bubur kowe. Rahayunipun dereng kula napa-napa aku. Lah iya. Nembe kula jiwiti, nembe kula sumur. Lah wong ibu ki wong tuwa jare. Ngerti nek anak ki lagi kalimut barang pikire lan tunggal ki. Aja kaya ngono meneh. Aja mbalik. Monggo yen ana ngomong. Bu, Kula Kang Cokro. dalem keputusan siramu Injih. ilang kabuningan suci. Leres Kang. Nanti aku bingung di garwa. Jebul laras anggone saged jagung kula salah dilapor. Pancenipun leres Kang Mas. Iya. Jalaran kula menika menawi to dangu mboten enggal pinanggih kalian putra panjenengan. Nasipun kasedina kaya dene setahun. Ngaten menika lho. Eling-eling putra tunggal. Injih. Iya status Injih Kang Mas. Injih. Ranggajoyo. Paring pangerti. Kahananmu kepiye? Syukur alhamdulillah. Kawontenan kula. Langkung pun wonten ing Kabupaten Ujung. Kawontenan kula mulan. Nang sedhet bagas paras. Syukur alhamdulillah. Kebutuhane manungsa urip kuwi kabeh pibatik. Nanging sing dhuwur dhewe kuwi kawigatene diparingi segera selamat. Kejaba saka iku sinamuning samudana sesadereng asupane.
kowe ana labi antaraning ibumu ing semana prapta gunubel oleh atimu. Arso sira aturake kanthi bloko nang ngersane ibu. Yen kowe matur nang ngersane ibu, apa lugu kowe matur manawa nang ngersane bapak? Ana apa? Sing dadi sekele atimu apa? Matur. Jadi saya gamblang nganggo midhangetake ya. Bareng aku susah. Oh, sakti. Ya. Warma. Namun kemawon salah putipun anggun kula matur. Kirang 7 tono salah putipun. Tenggalipun namun ingkang aku Pak. Iya. Arep darbi atur apa? Kula kepengin polokom. Polokom. Kuwi tenan ngono. Saestu Syukur. Menika ingkang dipun ajeng-ajeng panjenengan kalian kula iki Kang Mas. Iya. Besok kapan putraku ndak kagungan gantho, lajeng kula ngembah wayang. Cek Kang Mas. Ya kuwi ibu sing tak antu-anturi ngomongi, aku langsung sira enggal nggendong putu ya. Cek menika leres. Jalaran pangmasa bondo-bondo ki kamukten semu. Nggih. Bisa ilang. Ngaten. Nanging yen aku lan keslira putraku mengko ingkang kagungan putra, mengko ingkang bakal nyambung lestarining sejarah urip. Izin leres Kang Mas. Aku saya tuwa lan sliramu ning diparan. Putramu saya tuwa ning diparan. Nanging yen ora kagungan putra, ujung ora cutel ora ono sejarah. Mas Pramono. Mula yen anakmu kepengin tembayatan, dak paringi lilah. Yen endang sutaning pendhita kang peparake Resi Saka asramane ing Padikuacan. Nen putra Adipati putri sesilie sapa? Putrane Adipati ngendi? Matur Pak. Kasihan. Iya. Boten putranipun pengayuman utawi Adipati. Namung endaning pisang sutaning pandhita. Sutaning pendhita. Bibirara Pujiwat ingkang sampun dados telenipun manah kula. Yoganipun Eyang Sunan Ngerang. Piye? Kaya ngipi sajroning melak janjine mata walopo. Yen adikku Pujiwat arep tok kersakake kita nyoga. Aku ora oleh yen kowe kula. Nuwun sewu Kang Mas. Piye, Bu? Kok malah panjenengan menika nyandhet kersanipun ingkang putra. Tak kandhani, tak jarwani. Aja kleru tombo. Yektine yen kelakon dadi garwane Pujiwat ora nerak agama, ora nerak saraing agama lan ora nerak saraing hukume negara. Sing tegese anakmu Joko Pujiwat. Nanging mungguing kapribadenmu karo Pujiwat. Rikala aku durung magarwa marang sliramu. Nggonku golek ngelmu nang ngersane bapakmu. Pujiwat isih cilik. Bebasan aku melu ngomong rikala isih cilik. Dadi tak rengko kaya adikku dhewe. Lah, nggon kuwi sing aku ora setuju, aku ora sarujuk. Liyane yo Kak. Bocah wedok sing ayu-ayu akeh. Sakjane Pujiwat. Liyane Kak. Ibu ngaku panjenengan namung bibirara Pujiwat Kok ora kelakon ngono kuwi. sampun dados sumpah kula lamun boten kelampak kula dhawuh kalian Pujiwat. Kapirana kula pedhah kemawon. Saklima ucapmu kowe kena tak alani anak sing duraka. Anak sing luhur ing budi iki bangun mikir dawuhe bapak lan ibu. Aku bapakmu, aku sudarmamu. Kapribaden. Aku pangayoman ngenani kelan agren Ibu Sukro Adipati Cakrajaya. Kowe wis ora melu dawuh pangandikane Rama lan Adipati Tujungku. Yen prasetyamu yen kowe ora kelakon dadi Pujiwat, kowe becik mati. Mati yo sekarang.
bocah kegong ketanggung kepama ora sida ya mergo tok ugum tok ujo. Oleh-olane kaya anakmu Anggajaya ngene iki. Wani karo wong tuwa. Mboten ateges kula menika mubang dumateng putra panjenengan Pancakaja. Nanging kemawon Kang Mas. Nanging kepiye? Anggajaya menika putra kula gitu namung setunggal. Iya. Monggo menika benjang kang badhe nglintir kawibawan wonten sapa jenenganing benjangipun. Iya. Lho, wong ora duwe kepinginan apa-apa, mung awacine wis kepengin dhaup marang wanita. Lho, panjenengan nika jenenge jejere wong tua lanang. Ditanggung jawabe marang putra. Yen putrane mothah kaya ngono kok wong tuane ora gelem bisa nyadui. Anak polah nika bapa sing kepradak Kang Mas. Ing menapa kok panjenengan mboten kersa? Mung perkara pujiwat. Lho, menika yen nanti ana cilakane putra panjenengan saestu panjenengan sing kelangan kalian kula lho. Oh, Kula Kang Mas. yen pancen anakmu puguh kepengin mundhut garwa adiku Pujiwat, monggo. Nanging aku ora cantuk lawuh. Yen ana apa-apane aja mutuh karo aku. Apa? Dadi biasa lah. Emoh, tanggung jawab. Aku isin, aku isin. Oh, nggih Kang Mas, mboten napa-napa. Sapa kula mriki nembung acara nakokake marang putra panjenengan, kersanipun Rama Ngerang. Gitu. Kula ya ora wedi. Kula nakokke ijen ora bakal miris. Arep kok kandi? Kangge putra panjenengan. Kowe arep nglamar Kula kuwi. badhe sekat nglamar piyambak. Kowe ku yen didangu dening Bapak Ngerang lah aku mundi. Lha didangu kanjeng Rama Sunan Ngerang Ora didangu. sarimbit. Kok boten sarimbit? Gampil Kang Mas menawi kula. Boten Sampai kangen. Nah, kowe arep pangsulan kepiye? lha nggih matur menapa wontenipun? Wonten menapa? Rama, nuwun sewu. Bilih kula sopan wonten sapa jenengan mboten kanthi sarimbitan. Namung kalian anak kula Penronggojaya. Lah kenapa garwamu kok ora mirsowan? Jalaran garwa kula kenging setrep Rama. Piye? Kowe kepengin yen aku mon lakon. Nggih mboten. Nek panjenengan menika jejere wong tua lanang nggih tanggung jawabe marang anak. Gitu. Ora ketane mengkone mbok ditampa, mbok ora. Legane anak ditakokake ngaten lho Kang Mas. Oh, iya ya. Rangajaya. Aja kegeden rumangsa kedhuwur nati. Kowe disabui dening ibu. Aku mung mbalui apa kersane ibu. Nanging yen nganti mengkono mabiyantara ning Bapak Ngerang lan Pujiwat. Kowe ditampik aja mutuh ana kersane Rama. Ayo budal.
kewajiban ana ing Pantinera. Bab kewajiban kula Rama sak menika sampun Mergo jeneng sira tindak tuwakake ing Pantinera. leres Rama. Nak mas cuma Dawuh kula sugeng rawuh. alhamdulillah kita tupanis dengan winantu karawisan semangat. Si kula katur. Alhamdulillah. Sangat panarimane. Alhamdulillah. Yo ngene iki. Mulyane wong yen dipilih iki. Apa nek aku kan yo pamit karo kita. Insyaallah. Pangestu panjenengan mugi saged madanani kayuwanane kisah. Sugeng kula katur. Tak tompo. Nek pangestu buat kapan? Kula tampi kula pundi puji. Sabtu iki barang. Kang Madura. Kang Mas, kula ngaturaken sungkem pangapunten dipun Alhamdulillahirabbil alamin. Kabeh puji kagungan Allah Subhanahu wa taala. Puji marang pangestuku mugi ndadekake ridhone Allah paring karahmatan lan barokah tumrap kula. Nak mas cuma Ije kula Rama. kok ra cari bekal. Ije. Astunipun menika ingkang dadosaken kodhe manak. Ngiras pantes astunipun sowan kula badhe nyrawidakaken bab pasumenan ingkang dipun alami bojo kula Rara. Bojomu Awit saking panandang wonten ing jroning pasumenan ngantos raosipun ingkang tenang prasasat siang boten purun madang menawi dalu boten purun telu awit kabilut saking pasumenan ingkang dipun alami bojo kula rada ngalami pasumenan jering pasumenan ing Pantinera katempuk banjir bandang ingkang saking ngandhap manginggih kemawon pundhapi pesantren wonten ing Pantinera kerem awit saking banjir. Duh Rama awit kidunging pamanggih kiranging pangertosan kula bab pasumenan pramila sowan kula estunipun badhe nyuwun katrangan nyrawidakaken bab pasumenan ingkang dipun alami bojo kula. dadi lakune banyu ora lumrah. Lumrahe banyu saka dhuwur. Mekaten Ning during pasumenan banyu saka ngisor. mekaten ingkang dipun alami bojo. Nak mas Nggih. pasumenan kuwi akeh wong arane jare kembang wong. Nggih, terus nggih. Nanging yen manut marang manungsa yen kanggel kapitayan. Pasumenan mau minangka pilih sapa ngerti dalam Allah Subhanahu wa taala. Supaya manungsa mau kebak penyakit. Rama ora dinyini kersane Allah. Nanging manut ketunira pasumenan iki kaya mangkono mau. Pantinura bakal prastawa wong nom pani karo wong tuwa. Wong nom kalwani marang
marang segala sesuatu. Iki sembiki mohon panjenengan yang kawula dipun nyai rono. Iki pun saya sak dalipun pilih kapundal upawani panutan ikpati ngerah menika wonten gawe gatosan badhe kuwataran kanjeng Sunan. Ing wekdal sak menika pinten pakan dibulek menika kapasrahan Korbo Asesa Nyai Rono. Nyai Rono sak menika dipun gadat dening Kendiri Kanjeng. Jebul wis lumus. Awit maling popo maling Kendiri kuwi sedulur eno. Ana ing Ngerang minangka sedulur nom. Apa Uluman. Nanging dheweke saiki wani marang Roroyo. Ya ora kurang. Ngunku mbilasi jiwane Koko lan Kendiri. Ning pancen wis watahe kaya mangke. Dheweke ngambali tindak nalisir dalan tau. Monggo panjenengan kula. Apa Kendiri menika pindhanipun sedulur kula piyambak ingkang tunggal. Nanging menapa iki? Kansakan parane saking pundi bes ingkang rumasul. Hingga Bapak Kendiri wantala dhateng kula. Wani ngitan dhateng semat kula nggih Roroyo. Ya ngono. Awake dhewe bareng-bareng nyuwun mengerti dalam Allah kanang muga-muga Popolan Kendiri tumuli eling insyaallah marang sindak ing nalisir kok dalane kauta. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya, iya. Nak Mas Sokrojo Inggih dawuh timbalan panjenengan. sugeng rawuh ning panting. Boten wonten itu namun kula sadaya ngaturaken bidang tunjuk wonten panjenengan. Iya, Orang sekalian ndak tampa gawe senengan. Pengepune Rama ditambah. dan ini sampai akhir kawula nanti mugi nambahi kahyuananku sadaya. Romo, boten kata lumpeng, lo casung ugi konjuk. Mas Ayu Yoyo. Pengepune Rama ditambani. Inji sangat angin kula mugi Romo. Semanten suwan kula matrak situ. Mas Putra Jaya yo. Pengepune yang bae ditambah. Sangat ing pamujuan saken jijiman. Nak Mas Sokrojo Ini dawuh kebak tondo pitakon atine wong tuwa. Dene nak Mas Sokrojo keparing rawuh sak keluarga. Semune ana iki. ini. Kepada matur didados ingkang dengan menawi lepat murhak pamaku setia. Namun sedaya atur kula mampindho kelasan didadosaken paning. Awratipun kula nampi atur pamutahipun anak kula. Sowan kula badhe anglamari pujiwat pikantuk Ranggajaya. Nak Mas Jati, Romo Ratangasi. nak Mas Kusuman.
Rama Buwana. Awit piyayi mau yen ditilik saka derajat Darbe Palungguhan Lenggah minangka pengayoman. Monggo uga metu saka wiridan pamulangan luhur. Ning ora nyono babar pisan. Yen penggali adoh saka piyayi. Kudune nyawangi kahanan kok naruh dilut. Nak utuh bilah mindalik. Waalaikumsalam warahmatullahi Nak matur sumatur. Semune Cakrajaya pindhet akal. Rene ngerti watak wantune Kakang Cakrajaya Putra. Rama Buwana. Marek minggah. Assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum.
pangapunten. Menapa iki? Lajeng kalepatanipun anak keturunan kula menapa dening panjenengan badhe. Ringkese cerita buku suwana nomor rombong perang pungkasane dheweke mirang-mirangke ana sliramu miaso. Nggih. Sliramu yo bisa ngrasakake. Ngendikane Rama Kereng. Yen nitik piyayi adipati. Nitik seserpan. Atam wani mondok ing ora. Nanging kok ora mantra-mantra jejere piyayi. Apa maneh pungkasane ngendika wis kula maca na'udzu billahi min dzalik aku iki ape asu kanggone Bapa Ngerang. Ajingatku. Kene pikir Kang Mas Ronggoji. Kula mboten maupun menawi panjenengan kasendu iya kalih pangandikanipun Rama. Astunipun ingkang nandhang lepat menika kula. Ora iki sliramu bisa ngakoni sing nandhang kula. Nembe kemawon kula badhe nyara widyaken bab pasumpenan ingkang dipun alami semat kula Raya. Iya. Terus Sinaru ramagen njlentrehaken medharing pasumpenan kula. Menawi bakal ana wong nyompani wong. Iya. Anumusi bojo kula Rarayana dipun bradat maling kentiri atas perintah dipun maling. Astagfirullahaladzim. Pramila penggalipun Ramadan kodeng boten maipun menawi munandika kados ngaten. Dadi perkarane garbamu dicolong apa? Aku melu prihatin yen muga-muga oleh adile Allah Subhanahu wa taala bojomu ora nganti kejamah dening si Popo lan bisa bali selamat ana ngersamu ya. Insyaallah. Kang Mas, Iya, kepi. perkawis dawuhipun kepunan kula Rangga. Iya. Menika kalebet tanggel jawab. Sing tegese piye kowe kok melu tanggung jawab? Kula badhe saged ndhawuhaken kepunan kula lan kadang kula ipe Gusti. Waton panjenengan saged nguwali bojo kula Rayana saking cengkeranipun maling Popo itu. Dimas Sunan Murid. Sakup guru karwan selak Warna kuning ning bebasan kakar ning Popo. Suro Sediro Jayane Kang Rapsuh Rapto tekaping pelah dan Arepa Kopo kadunungan kasudibyan ingin pilih bobot pilih tatik neng pakar tinik seneng rusak kagerayuning liyan bakal apes jantran tak sakui tak sakui